Yaiku fahadha utawi ikilah afdalu min tamakun min qada utawi ikilah kelakuan we ya iku afdalu le utama min tamakunin min qada ya hadis syahwat hadha afdalu afdalu terus ya gara-gara suara kok bingung ya min qada ya hadis syahwat afdalu man tamakkana min qada ya hadis syahwat terus nawe afdalu man do utama utamane wong tamakkana kang netepi man min qada ya hadis syahwat sanga nekani ikilah syahwat-syahwat fa'affa mongko nyegah sapa man itu sakjane upamane dituruti nafsune demeni misanan yo koyo itu dicegah dibetah-betahno wa qoribune kang marek-marek mindu sanga man sing nomor loro mau man yaiku wong tamakana kang mampu man mingkondo isyahwatil aini sanga nekani syahwating mata dijogo final ain temene moto mabda uzina kawitane zino angsal wong pacaran kabeh moko motone plirak plirik fakif duha muhimun fakif duha utain jogo syahwatul ain muhimun iku penting wawa tekif doa iku usur usu iku min haisu innau kot iku usurun kangelan kangelan min haisu innau songkos kerana sak temene ngapa tano gini kot yustahanu bi rujuk njobae ain nazar ya nazar ningali kok yustahanu kadang-kadang dian remeh napa bi nazar walayak dumora gede ora agung al khofa wedi mindu sanga nazar ya ngawasi plirak-plirik iku kaya enteng tapi resikone gede ke sumbre kabeh teko plirak-plirik mulai melirik sampai urusan donya brono iya malah kepingin gak karo sampai minggu melirik pangkat melirik apa hati-hati lho ini bisa melirik ngaji ya lah jika kedirusin alkohol minu wal afat utai pira-pira bahaya ku luas kaping afat mindu aiminan nazur mau tepat lagi ya nah roto-roto kenakalan iku sumber itu ke moto ngawasi ikulah gampangane wal afat kula mindu tan sya'u timbul apa afat wan nazaru ta ningali al ula kang kawitan iku ira wan nazaru ula iku ihalam taksid narikan orang nejo sopo siro layu akhul biha orang bakal dan sikso orang bakal dan sikso sopo wong ya biakal nadrotil ula nek masih pertama gak nejo gak duso tapi dipandain baleni man ya iku baru duso nek pandangan pertama rototo gak nejo wal mu'awadah utai mbaleni ngamasi mana yang kedua kuyu akhadu dan sikso pobia mu'awadah yang kedua baru dosa begitulah gambangannya kasarane oh dikira-kira dia diangen-angen dewi ikulah kola
wis entek waktune ganti siji ne. Wa ila arta nalikane ngarepno sapa sira ayak tiyang ento teko algoma apa mendung ya udan wal matoran udan sampean kepengen nekakno udan ya kok panas gak no udan pengen nekakno udan carane kaya apa fi makane dalam siji ning panggonan waktu mongko nulis sosir al harfa ing huruf ngono al harfia ing bangsa huruf pirang-pirang ngirengan gitu. Bisifatil atia kelawan tatanan al atia kang bakal teko ku ditoto kaya nok ngiringan itu. Ditulis fi jildi satin indal lulange wedhus. Digaringno dhisik saudak kang ireng iki ndelok wedhus ireng sing angeli. Wadok lan nyeleo sirohu ing jildi satin lulang wedhus sing sampun tulisi ngiringan iku. Saman seleh diseleh ala roksi lah gitu pak ala ya ketoro ala roksi kamsi ini ngatain dasi wedus kamsi ini wedus lanang ya ini saat ini wedus itu gak apa-apa saman cancang nono dasi wedus lanang waktu lo mau coba siro al bayita ini yang bet lorun dur mau diwaca wan zikir lan zikir al ati yang bakal teko diwaca zikir nguri iki lho bihudure kalben kelawan mantepe ati watawasalan gawe wasilah sira ila Allah maring Allah taala fi nuzulil ghaib dalam tembune udan wis sampe njaluk ring Gusti Allah sing mantep gak iso cara Arab cara Jawa njaluk udan cek medun bagaimana yang tiba kal teko pawes bi idzinillah kabeh sebab izine Allah engko lak moro lo udan dadakan wa hadi sifatu wa hadi ta iki lah sifat iku sifat sifatu kitabati cara nulis opo no kene gak ono rusih kalau ini wifik macam wifik itu tulisan wifik nulisnya wifik ini mau iki modeli wamin khawasi ustaz saya khasiate saja ini pondok KB ya duhur ini wamin khawasi lan ustaz saya khasiate oh hilang ya pirang-pirang harfuzza harfuzza Pak kita apa ini harfuzza hasiati huruf za bape bab huruf za za ida udi ana ning kana den seleh apa harfuzza tulis jawabane cek terangne fisa ini dalam suwi-wiji buri kafihi muka dan paringi barokah apa fi syai'un huruf zak ngene iki lho nek digawe raja dileno apa bae iso dadi barokah khususon khususe as-saminu wal alban samin ya poan ya ngamane samin alban pira-pira poan khususe nek kono kono ngene malang yung-yungone sapi cek sapi ini iso ngeton air susu sak pirang-pirang. Jadi susu nak koneko diingu bukan kanggo mana sapi disu disingu kat yang mana cek ngeton no susu ini sak pirang-pirang. Ini normal sapi sito iso sedino 30 liter 30 liter. Wedus iso 1.5 liter 7 liter. Tapi ditoto ngombe ini ditoto apa ini sembarang kadire
Wis dungane iki gak kelebu cara kono kene ape dipasrahi aku moh. Saking apane susu gak ono sing doyan kene. Nek susune mbokne doyan. Susu ape gak ono arepe. Wa idza kutiba nalikane ditulis apa harfuz za'mane. Ditulis wal qamar ta bulane iku mindu. Iku fihi fi manzilihi fi ai fi manzilihi no ing dalam panggonane qamar delok bape dhewe. Ditulis ala dirhamin ing atase dhuwit dirham fidoten teko perak saiki gak ono jaisan. Dhuwit kabeh kertas. Wa ulqiyalan den cegurake napa dirham fisamin ing dalam poan. Nah nek saiki ya kertas ya ajur ya. Dhuwit kricik ya rupian. Buri kafe yang wadhan paringi barokah apa fihi samin duwi imalai so barokah wak enak ta karek niru wae sampean wak ila kutiban lalikane dan tulis apa huruf zak bimiskin ono ing misik lengowangi wazak pan lengowangi berdoae ma'ismiman satane jenenge wong sikta kangkarep siro ahabah mongko seneng man kae sira kuban kelawan seneng syadidan kang banget ling-ling wedok yo nek sampean cinta mek karyawan e sampean tulis huruf za karo jenenge sapa sampean tulis Nur Khojin ya maring gendenge sampean walau lan kudu huruf za maneh kholwatun utawi kholwat ya nirakati ya nyepi tapi nek cupai mandi sama rialati kholwai jalilatun kang mulyo carane kaya apa nirakati huruf za tatlu moco siro al isma wal baita ini asmane Allah zakiyun tak biturunya huruf za zakiyun lan nadoman luru ini diwoco huruf za jadi zakiyun. Wanti kena dikir nungi soriki peng selikur marotan, selikur ambalan, akibat kuli sholatin sause saben-saben sembahyang diwoco. Wa antau teh siro ikutu bakhiru ngobong ngodupo siro undang-undang nekano hadam ngobong menyan. Bibadri zaitunin kelawan bibadri zaitunin nek kene iki padri tutut dal ya dal iya dal ono titik nek ditambahi bibal bibalri zaitun bukan bibatri ndi cilang kelawan wijine buah zaitun kene gak ono ya. Wa badri zabibin wijine anggur wa za'faron lenga za'faron ayo apa bae fa'inal khotim saat temennya khadame huruf za' yang dulu teko khadam mulai kati teko iso ngandani sambahan wa yukho diwalan ngomongi sopo khadam kae siro wa yang dimulai ngelateni khadam kae siro fimain dalam barang turi tukang arep no sopo siro. Wadi utai kila sifat itu sifat itu dikri sifat dikir itu dungane ngisoriki. Iya dungane takulu ngucap surah bismillahirrahmanirrahim zid mungkin nambai nirani ingkulo. Gusti kalau sama tambahi Allahumma wa Allah syaukon yang bronto. Bronto ke menggebungu kepengen petuk jenis bronto ya. Ilai kata tanjinian. Pengen pun panggil jenengan. Waruh batan fima ladaika lan seneng ing dalam barang ladaika kano ngerso jenengan. Wa amil ni pihak kilutika. Wa amil lan mungkin ngelako akan jenani ingkulo. Bihofil tika lantaran samari kawalasan jenengan. Waksini kui paring penganggo nyirani ing kula nurun ing nur
Yang pituduh di pituduh wajah malan biyen cah unta saiki numpak apa? Pak pesawat. Astainu kang nyuwun pitulung ingsun bi lantaran nur ala kasfi ing atase mbuka asrori rahasia-rahasiane. Rahasia-rahasiane anuktoh titik-titik alati kang fisika kang dalam jinis sing nuktoh titik yo ana maksude kandungane. Tazal zalat gunjang ganjing aljibala popiro-piro gunung watadak dakat podoi maknane ya watadak dakat lan ajur mumur cara saiki apa jibal remuk rempu ajur mumur podoi gara-gara apa corona apa corona lindu minahi batikan songo wedi njenengan to wibo njenengan songo wibawane njenengan ya daki Gusti Allah kan bagus haya haya ya zayahu zak bi izzatiman kelawan kamulyaning zat ya Gusti Allah lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuan ahad. Ajib mungkin nyekani, mungkin nyembatani jenengan. Watawakal mungkin pasrah jenengan bikada bakada jebut coro jowo meketen meketen. Bi alfi demi sak juta la haula wala quwata illa billahi al-ali azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama intaha. Entek dadaan. Waklam ngerti osiro anna hadil ambiat saat demikilah piro probit atis ah kang songo iku mingkau di setengah saking dawe yang angkoli ay kaulin nazim dawe kiai kang gawe nazoman ay kaulin nazim nadoman, nadoman, nadim sing ngelaguk no jeng nadoman ya ya kaya gini ki nadoman ya waya fardu afridni bi izin warif atin itu nanya nadoman waya fardu Gusti Allah kang izin afrid mungkin ngejek akan yang diingkulo bi izin demi kamulian jeng warif atin keagungan jeng sayang kok disingkat terus no dewe no ngone tulisan yang uri kok ngarep kok nguri wa ila qul sampai dawuhing Gusti Allah wa anta oh kliru dawuh nazim wong kang nadoman kemusone piye kene wa anta muhitun wa anta utahe jenengan Gusti muhitun iku ngliputi bi dateng kula anta jenengan Gusti Allah muhitun bi hujubin tahajjabat lantaran aling-aling tahat jabat kang gawe aling-aling apa hujibina sirul akhrufi sab'ah utai rahasiane huruf pitu ono huruf pitu al-ma'rufah kang wis terkenal bisa wakitil fatihah kelan huruf kang ora klebu ono ing surat Fatihah huruf sing gak ana nang jerone Fatihah delok apa pitu jumlahe tak hitung nek ba ana bismillah ra ana ain ana sing gak ana apa nah itu ndi mojak biasa tak waca kalali ya wa ya utai akhruf sab'ah huruf pitu sing ora kalebu nang jerone Fatihah fa jin shin fa zo ho za fa jin shin fa zo ho za pitu ya ha ono jero Fatihah akhrufun arwaya utai akhrufus sab'a ku akhrufus sa akhrufun biro huruf jalilatul qadar ka agung derajati azimatu sya'an ka agung tingkae nek digawe
wadah itu paling mandi. Huruf-huruf sing gak telpun nak jurune Fatihah. Minai ku setengah saking akhrufu sam'ah. Ma utai huruf ya dulu kang nuduna ma alal khair yang atasi kebagusan-kebagusan. Wa minai setengah saking akhrufu sam'ah. Ma utai huruf ya dulu kang nuduna al-syar yang atasi ka'elian. Kena kisarana nembak, kena kisarana bantu. Fa amal fa fa jim shin fa apa fa ada huruf fa nak juru Fatihah kan ada huruf fa fa ya ta fa harotun dayane panas ya bisa tun kang kering lah ke dua fa tempunan utai kandungane geni huruf fa koyo kandungane geni panas kering wamen al iklil wam manzilah itu ada panggungan fa al iklil drok di burut iklil iklil nama suatu burut lapisan-lapisan no angkasa kono sing arane iklil di nopo ini gak apal-apal no yu apa yu no ilmu perbintangan ini terus ya waruhaniya tuh teruhaniya huruf fa wairu mu'ayyana oratin tentu ono iku oratin tentu ono ala fi'lil khair yang ngatasi ngelakoni kebagusan wadi panjalan kaparai digunakan kang rajah ngelakoni apik gak patek cocok babiku fak mal mau ngunakno siro biya ing huruf fak fak gunakno kang ngunggir rajah maha imbarang ya nasibu kang nyocoki maha minan umur di dunia sama urusan dunia kisamanya pinter ucah ngewe rajah ya ya wadah itu ngo di antara huruf fa gunakno kanggo urusan donya asal dia kang bagus taflah moko bejo sapa sira ngolak lho cocok rekan sukses dadakan wa amal jim atau huruf jim fa jim fa ya ta jim haratun daene panas rot batun kang teles cara kandungane panas teles banyu digodok, bukocok-bukocok panas tapi teles lah aku duwe huruf jim top unar utawi kandungannya geni kandungannya panas kaya geni panas manjila tuha utai panggonane huruf jim asuraya bintang suraya delok di tang ulan opo ganti-ganti lo benulan benjam benjam ganti waruhani atau rohaniai huruf jim al-mumazah jatuh asyraf campuran yang kamulian-kamulian cocok banget waduhul lan mlebu alal akam yang penggede-penggede gunakan huruf jimau kanggo jimat ma'ruf abid dunia hampir wakang sugeh dunia bruno wa ahlil kolam ahlil kolam kolam itu pen yang tukang gawe raja yang apa sakit itu ahlil kolam yang pinter gunakan no pen kanggo nulis sembarang kadiri mau wa ammasinu habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah walidawadinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.